Alah dalah. Yung peduk maneh. Lah iya sih. Wis bangga awake dhewe loro iki lho. Yung. Dekku. Walah iya. Iki cerita apa to, Yung? Aku dikandani tangga-tangga wingi saiki ku ana hari kelahiran Pancasila. Apa to Pancasila iku? Apa ponco adik sila iko? Coba bendarakno nang aku apa jenenge Pancasila iku, Yung. Iya ya ngene lho, sik tak elingi ya. Siji, ketuhanan yang Maha Esa. Iku ngibaratne sapa sifate? Aku ora ro, Mak. Puntadewa utawa Yudhistira minangka parlambang perintah gaib saka Gusti Allah, Gusti ingkang Maha Kuwasa, Gusti kang Maha Esa. Yudhistira iku tegese terampil nglawan hawa nafsu pribadi. Kok ngerti jimat kalimat sada? Lek nang Islam iku jenenge syahadat. Dadi ncepno nang atimu. Tak terusne, Yung. Iki ana sing keloro, sifate Pancasila iku. Lambangne Werkudara utawa Bima minangka simbol kemenangan sing adil lan beradab utawi kemanusiaan yang adil dan beradab. Bima duwe sifat iku sing migunani. Karaktere Bima kuwi jujur, lugu, lan tata krama kaya wong sing ngerti babagan manusan. Iya, Mak. Sing nomor 3, Janaka utawa Arjuna iku minangka simbol perkara-perkara persatuan Indonesia. Janaka kalebu tokoh kang wicaksana. Janaka iku getih putih, tegese jujur ing rai lan pikiran. Sisae Arjuna iku mesti sujud kaya pari sing saya kebak, saya mlengkung. Dadi ku gak duwe sifat sombong. Dadi wong iku sing andhapasor. Saiki nomor 4, Nakula minangka simbol perintah sing dipimpin dening kawicaksanaan lan sajroning musyawarah wakil. Ngerti ora basa kuwe? Rada bingung, Mak. Ini, Nakula iku duwe watak jujur, setya, welas asih, ngerti carane mates lan bisa ndelikake rahasia. Saiki sing terakhir, mariki wis ndang mulih. Nomor 5, Sadewa duwe kekuatan tinimbang sedulur kembare. Kekuatan utamane babagan ilmu astronomi. Iya, Mak. Jelasno nek, Mak. Nah, ini iso ngramal. Yung. Ngeramal piye, Mak? Ana penyakit mben iki bakale Sadewa ya ro. Ana kelancarane negara iku Sadewa ya ro. Tujuane Pancasila iku ngene lho, Yung. Mersatokake iki gawe rasa manunggal lan bisa menghormati. Dadi kowe iku bermasyarakat iku iso tentrem, iso rukun, gotong royongmu ana. Dadi ora mek nang omah tok. Niku ana gerakan apa? Gerakan banyu, gerakan gunakne terop, gunakne genteng niku melok. Iya, Mak. Aku gak tahu makane lho weteng iki njemblungaken mangan mbek turu. Saiki mulai. Nah, Pak RT mau mrene. Jere sampean sesuk kerja bakti. Benane saluran banyu itu lho, Le. Nyawa yo. Subuh. Minggu-minggu lho komentar. Lah kok kesel banget. Ya ora iki urip campur wong akeh iki sing iso bermasyarakat ngono lho, Nah. Awak dhewe urip iku sebagai masyarakat sosial. Jadi dhisik kepentingan umum, timbang kepentingan pribadi. Dan bapakku bangga ngono lho, Le.
Ya sampean ngomong, muga bapak rezekine akeh. Mari ngono lek rezekine akeh modale akeh bapak tunjang bali maneh. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Semoga Tuhan melindungi kita. Pada pagi hari ini kita akan melaksanakan kerja bakti pergantian paralon untuk kelancaran air minum di Desa Gerut ini. Sebelum acara dimulai, mari kita berdoa sesuai dengan keyakinan masing-masing. Mudah-mudahan acara kerja bakti pada pagi hari ini bisa berjalan dengan baik dan lancar. Berdoa dimulai. Selesai. Mari kita mulai melaksanakan kerja bakti. Mudah-mudahan air minum di desa kita bisa menjadi lebih lancar dan bisa dinikmati oleh warga masyarakat semuanya. Monggo. Ini Pak. Yo iki diganti iki. Dengarnya sregep, Fit. Nggih, Pak. Demi desa kita. Amin. Lapor dong lime Jogono gorene. Muara SD kok nyang gerahan, bapakmu mentalan. Wis sarapan dorong? Ampun. Jauh oh, Pak, iku perangkat desa iku. Sarapan yo. Golek sego buntelan. Nggih. Wis direwangi kancane. Pak. Yo. Dan nanti bapakmu Gue mau ngaku dikon budal kok. bos ngakali anake kon gaan madon gowo pipotok malian. Ejone ngene ya, Pak. Waduh. Yo, jajal lo. Ya lah iya ah. Kendhat yang ratri
Loh, kok dadak men, Pak? Iya, ben ketok surprise sing kaya nggih pelet-pelet lho, Bu. Iya, ya wis hati-hati terus saiki Bapak teko ndi? Iki sing nang Embong. Sedawa maneh wis teko, Bu. Ya wis hati-hati. Iya, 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 iya. Terima kasih, Mas. Nggih, matur nuwun, Pak. Nuwun lho, ya. Nggih, nggih, sami-sami. Monggo. Assalamualaikum. Bu, Bit. Waalaikumsalam. Wes, Loh, Bapak boleh kok gak ngomong-ngomong lah ndi oleh kok menggawa tas tok. Sing diomongno ndi oleh. Tak pakene, jare kantor pos yo cedhek. Nggih. Seret. Wah, serap. Rupane desane wis penak ya, Bu. Aku pas liwat nang ngojek iki mang kok ya wis rupane mbok akon terus. Iya Pak, saiki desane wis maju. Banyu surah-surah kok padha gerakan. Termasuk anake dhewe sing pinter iku wis gerakan. Mari ngono, puskesmase 24 jam. Polindes dudu puskesmas. Terus pasare wis dibangun, wifi mlebu, kantor pos yo cedhek ngarepe pasar saiki. Alhamdulillah, Bu, wis adoh dimane waktu tak tinggal biyen. Lek nyene penak aku tak orang balik maneh wis aku. Wis alhamdulillah, Bapak yang di omah terus. Kumpul keluarga, tak nyewa-nyewa bedak ning pasar kono ae dodolan sak oleh-oleh. Itu tinggalan, kon pange anak kita kok. Tuh, Bapak. Kapan mulai, Pak? Sitan le laki tas mlebu iki, Mang. Wah, ngene Pak. Ini tak balik nang. Wah, kon diae ngene anak-anak iki, Mang. Anu, tidak ada yang mau kerja. Pak, aku lho ngene. Aku melo berangkat. Kita dulu cari bandingnya lah ya. Kayak nama apa iki. Ya ngono dadane bapak iku sing pinter iso nglanjutno cita-citane bapak proklamator. Nggih. Nanti Pak oleh kok. Iko ning mburi kok. Ini Bu. Iya, nek tas mburine nang mboten dhewe. Oh, isi Pak. Ya gue delok le oleh-oleh ya iku muan. Perjuanganku lebih mudah karena mengusir penjajah. Tapi perjuanganmu akan lebih sulit karena melawan bangsamu sendiri. Garuda Pancasila yang perkasa lambang negaraku. Indonesia, Pancasila dasar hidup bangsaku. Aku siap menjagamu. Tanamkan dalam jiwa-jiwamu. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.